babul huruful jari utawi iki ing dalam martalakan pira-pira huruf jar wal jarulan utawi jar fil ismi ing dalam isim asahi kang sahih al-munsharif kang narima tanwin ieu isim bi akhrufi iku tetep kalawan pira-pira huruf huna kang utawi ieu ahruf idama iku tatkala den ucapkeun idama kila iku tatkala den ucapkeun apa lapad sip anane nyipatan sira min yaiku lapad min wa ila lapad ila wa fi wa hatta wa ala wa an wa mundu kam wa hasya lan lapad mundu kam wa hasya wa khala lain kamnya summa da wa mundu summa hasa lan lapad mundu summa hasa maka kari-kari lapad hasa wa khala wal baulan bawal kapulan kap ida majida tatkala den gawe aina zaidah ieu si kap walamulan lam pahapad maka hafal sira ing kabeh takun maka ana sira rasidan iku kang pintar warubana lapad ruba aidan kalawan maning sumamud maka kari-kari lapad mud tadi teh mundunya bener maka kari-kari lapad mud pima ing dalam barang hador kang hadir ieu sima walamulan lam wa min zamanin bayane saking zaman min zamanin saking masa dau nama pihi gobar ora nono barang minhu saking zaman gobar kang wis kaliwat ya sima takulu ngucap sira ngucap lapad maro ayatuhu mujauman ora ningali ingsun ing sira maro ayatuhu ora nono ningali ingsun ing sira ing dalam ayana mun basiratunya ora nono ningali ingsun ing kijaet mujaumina ing dalam ayana sajejege dina iki yaumina dina iki ing dalam sajejege dina iki yaumina waruba abdin yaumina sajejege dina ingsun waruba abdin lan lapad ruba abdin pirang abid atau utawi kedik temenan utawi aina abid kayisin kang pinter maro iku ngaliwat yes abid bina kalawan ingsun kalawan kita warubalan utawi lapad ruba warubalan utawi lapad ruba takti ikut terkadang tumeka iya ruba abadan ing dalam salase musaddaroh hale dari kawitan kalam walayali halan orang nono nyanding ing ruba al ismu apa isim ilan nakiroh angging isim nakiroh wataratan ing dalam sapisan tudmaru disimpen iya si ruba badal wawi ing dalam sawase wawu kakaulihim warokibin bijawi kaya pangucape ayana ahli nahu kabeh ngucap-ngucap lapat warokibin bijawi kedik temenan utai wong ayana wong kang ayana utawi wong kang ayeuna naon wong kang unta wong kang nunggang unta bijawi iku tetep ing dalam negara Jawi huruf qasam utai kebing dalam martalakeun ayeuna huruf qasam sumata jurur
maka kari-kari ngajeerkeun alisma ing isim baul qasama wa ba qasama ulun qasama taulan ta aidan kalawan maning pak lama kaweruhan sira lakin takhusu tetapi nenang tukeun sira ata ing ta qasam bismillahi kalawan asma Allah ida ta'ajjabta tatkala narima gaok sira bilas tibah kalawan paranono kasariru. Babul idopa utawi ki kebing dalam mertelakan idopat wakad dijarulan terkadang dijer kenalis mau apa isi milih dapati kalawan idopa kakolihim kaya ucapan ahli nahu kabing ucap daru abi kuhamah utawi daru utawi umah abi kuhamah yatuh utawi iki iku umahe abi kuhamah teh bapana Abu Bakar Siddiq pataratan maka ing dalam sapisan tati teu maka ieu si idopah bimana lam kalawan makna lam nahu ata abdu abi tamamah yaiku sampamana lapad ata kustu maka abdun sapa abdu abi tamam sapa abid kadue ayeuna abi tamam pataratan ing dalam sepisan taka terkadang tumeka ya dapat bimakna min kalawan makna min ida kota tatkala ngucap sira ngucap munazaitin mana zaitin pakis dakawada utawi iki iku utawi iki iku rong ayeuna rong kati wadah minyak Z atau bener gitu atau rong wadah minyak jet gitu atau rong kati ronga wizen atau minyak pakis maka ngiaskeun sira zaka ing mongkono contoh atawa ing mongkono makna la waza lan iki la waza lan iki waza lan iki makna naon gitu makna min Abul asma utai kebeng dalam matarakan pira-pira isi malah ditujaru kang dijerkeun ieu si allati bimaknal idafah kalawan mana idafah minal mudhaf tarif minal mudhafi lan iku tetep aina ing dalam kang den idopataken mau utawi barang wicaru kang dijerkeun yusima badan ing dalam salawase misladun yaiku seumpamana lapad ladun jaidin wa in sita lamun karab sira lada ing lapad lada wa min ulan iku setengah saking mudhaf subhana iku lapad subhana wa zulan lapad subhamis zu la mislan lapad mistu wa malan lapad ma wa inna lapad inna wa ulu lan lapad ulu wa kulu lapad kulu sumal jihatu maka kari-kari aina jihatu sitah maka kari-kari piro-piro arah atau jihad kang nanam pauko yaiku lapad pauko wawaro lan lapad waro wa yumnatu lan lapad yumnah wa aksu lan sabalike kabeh bila mirori kalawan oranono mang tawa perpadu mirot wa kadalan eling lan hekaya mongkono lapad pauko goiru iku lapad goiru wa badu lan lapad badu wa siwa lapad siwa pikalimin ing pikalimi
ing dalam piro-piro kalimin sata kang beda-beda rawaha nyaritakeun ing kalimah man sapa uwong rawa kang nyaritakeun yesiman kama khobariyah utawi kebing dalam martelakeun lapad kama khobariyah wajrulan ngajarkeun sira bikam kalawan lapad kama ing barang kunta kang ana sira anu saking ma mukhbiro iku wong kang nyaritakeun muaddiman halai kang ngagungkeun liqadrihi maring pangkat ieu sima mukabiron tur kang ngagungkeun takulu ngucap sira ing lapad kamalin utawi pirang-pirang harta apadathu iku maedahkeun ing mal iya di opo tangan ingsun jelas wakam imain lan ayeuna utawi pirang-pirang amat mulikat iku den milik jesi amat wa budi lan pirang-pirang kaula babul mubtada wal khabar utawi kebing dalam martelakeun mubtada khobar wa in patah talamun ngawitan sira anu ko ing pangucapan bil ismi kalawan isim mubtada hale dadi mubtada parpahu maka ngaropakeun sirahu ing mubtada wal akhbar lan ing khobar anhu saking mubtada abadan ing dalam sawiji takulu ngucap sira min jalika saking mongkono mubtada lan khobar ngucap ing lapad Zaidun akilun utawi Zaid iku wong kang berakal wasulhu lan utawi ngadamai khairun iku leuwih bagus tinimbang saking mumusuhan walamir utawi raja adilun iku wong kang adiah walayah hulu lan orang ngalih hukmuhu opo hukume mubtada matadakho kapan-kapan manjing lakin opo lapad lakin ala jumlati ngatasi jumlahe mubtada wahal lan manjing opo lapad hal wabal lan manjing lapad ba pasun utawi ke pasal sewijing dalam martalah pasun pitak demel khobarnya salih wa qadim lan ngadengkeun sira akhbaro ing pira-pira khabar idatus tafhimu ing dalam nalika gawe istifham sira kakolihim kaya pangucapan ahli nahwu kabeh aina lapad aina ainal karim al mun'im iku endi al karim utawi wong kang loman al mun'im kang maparini nikmat wa mistulan iku seumpama lapad aina ainal karim kaya palmarid utawi lapad kaya palmarid berbutik wa misluhu kaya palmarid utawi lapad kaya palmarid iku kaya boh opo almaridu utawi kang gering wong kang gerik al mudnapu kang mayang geringe wa ayyuhal godi lan he eling-eling kang cidra atau cidanya he eling-eling wong kang aina lumaku isuk-isuk gitulah mata al munsorofu iku kapan-kapan al munsorofu utawi balike waduh barudah wa in yakuna lamun ta'ona ba'du durub apa sawareh pira-pira dorob al khobar itu dari khobar fa'awil maka nyandingkeun sira ing ba'du durub anas ba'ing nasab wada lan ninggal sira angka saking sira al miro ing perpadu takulu ngucap sira Zaidun utawi ki Zaid khalfa Umar ikut tetep ing dalam sa urine ki Umar wa adanya hale duduk wasaumu lan utawi puasa yaumas sabti ikut tetep ing dalam dina Sabtu
Wasairu lan utawi lulungan iku tetep godan iku tetep ing dalam ayeuna isuk-isuk. Wa intakul lamun ngucap sira ngucap ing lapad ainal amir aya di dinya eueuh. Hah? Aya. Iku endi-endi. Iku ing dalam endi-endi utawi raja jadi sukang duduk wapipina idari lan iku tetep ing dalam ayeuna papi lan iku tetep ing dalam ayeuna buruan umah basarun utawi manusia maisun kang ayeuna merengut atawa kang condong. Pajalisun maka utawi lapad jalis wa maisun lan lapad mais kodrupia iku teman-teman deropakeun isi sakarone wa kud ujija lan teman-teman den wenangkeun arapo apa wanas bulan samaan halebar tadi menang wa pipina idari bishrun maisin menang maisun bisa gitu. Ainal amiru jalisin menang gitu jalisun jadi sebuah masalah. Al-istigholu utai kebing dalam pada talagen istighah. Wahakada lan eling kaya mongkono ujiza rob wa nasbu tadi menang ropa menang nasab. In kota lamun tang ngucap sira ngucaping lapad zaidun lumtuhu utawi ki zaid iku nyacad lumtuh iku nyasad ingsun ing ki zaid wa khalidun utawi ki khalid darabtuhu iku mukul ingsun ing ki khalid wadim tuhu lan milungguh ingsun ing ki khalid atawa ngarangkul parapu maka utawi ropa pihi ing dalam ayeuna pihi ing dalam lapad khalid jaijun iku nang wanasbu lanasab kilahuma utawi karo-karone ropa lanasab dalat iku nudukeun alaihi ngatasi kilahuma al-kutbu upo piro-piro kitab masalah rek khalid heug khalidan heug Abul payu teh kabing dalam martalakeun pail ma kullu majajau teh saban-saban barang kang teu makaya seminas mai sekeun pira-pira sima kibai piling dalam ngiring-ngiring epil asalimil bina kang selamat ada gane para pauhu maka ngarapakeun sirahu ing ma yu'rapu ing dalam ing waktune ayeuna ngiring-ngiring tu ribunya beh akur lah itu ribu sampai pangi para pauhu maka ngaropakeun sira ing kuluma itu ribu ing waktune ayeuna ngerab sira ngairoban ngerab sira bahwa maka uta ieu si ma al failu iku fa'il nahu jarol ma'u wa zarol adi jaro nonton jaro teh geus mili al ma'u apa banyu itu wajaro lan wis ngadolim al azilu sapa wong kang nganiaya eta lain atuh lacut al amilu sapa wong kang amal wawahidi lan ngaboprodkeun sira al fi'la ing kalimah fi'il ma'al jamati sumbertane fa'il jama kakolin kaya ucapane ulama ahli nahwu kabeh saror rijal lumaku arijalu sapa pirang-pirang lanang as-saata ing dalam sasaat
Wa intasal lamun tak kerasa sira fazid maka nambahan sira alai ngatasi sipil ataing tak nahu istakat urotuna asita istakat aina wawadua uratuna sopo aina wedon kang wawuda kita asita aing dalam waktu rendeng watul hakulan dan temu akan atau apa ta'ala tahkiki ngatasnya tak bikul lima kalawan saban-saban barang tu nisuhu kang utawi taknis ieu si mahakiki ikut taknis hakiki kakaulihim kaya ucapan ahli nahu jaat suada ustumeka suadu dohikah gustaka sopo ayeuna suad sopo ki suad suad sopo aina neng suad hika hale ayeuna dohika hale gumuyuh Pantola kota nuslunga nakotu hindin opo unta neneng hindun ro ikah hale aina ngincelak watu kasaru lan dikasrahkeun atau opo ta bila mahalah kalawan oranono wong kang nyegah atau mangmang atau muhal Imis likot ing dalam seumpamane lapat kot akbalatil gozalah manane teman-teman madap al gozalah opo kidang babu tawiki ing dalam martelakeun babu tawiki ku bab malam yusama ing dalam martelakeun barang kang disebut fa'iluhu apa fa'ilaihi sima waqdi lan ngahukuman sira kodoan kalawan hukum la yuradu kang ora den tolak qailu sapa wong kang ngucape hukum birofi kalawan ropa pemain dalam barang lan yusama kang disebut fa'iluhu apa fa'ilaihi sima mimba didomi awalil af'ali saking sause domah awal-awale piro-piro fi'il kakaulihin kaya ucapane wong ahli nahwu yuktabu lapan yuktabu den tulis ahdul wali sopo janjine wali wa in yakuna lamun tawana sani opo kapindo asulasi kang bangsa telu alif iku alif paksir maka ngasrakeun sira hina tabdi ing huruf kang awal paksir maka ngasrakeun sira ing huruf kang awal hina tabdi ing dalam nalika ngawiti sira tab tadinya ing dalam nalika ngawiti sira wala takit lan ojo mandeg sira takulu ngucap sira ing lapad bi'a wis dijual asobu opo dodot wal gulam lan aina dijual opo pandakawan bulan jahat wal gulamu lan pandakawan wakilan litakar azaitu sam opo minyak jahit negara sam wa ta'am lan dijual opo panganan Babul maf'uli bi utawi kabing dalam martalakeun maf'ul bi wa nasbulan utawi nasab bil maf'uli kadue maf'ul Minapuli wa hukmun iku hukum kang wajib wajaba hukmu wujuban iku hukum wajaba kang wajib ya hukum kakalin kaya ucapan alinahu soda amiru arnaba wis aina ngaboro moro al amiru sapa ratu arnamala ing kelenci warubama ukhira lan terkadang diakhirkeun kan saking maf'ul bih al fa'il apa fa'il nahu qadistapa seumpamanya lapat qadistapa teman-teman narima nukhoni al kharaja ing dalam ayeuna al kharaja ing penghasilan al amilu amilnya sopo ayeuna amil wong kang migawe wa intakula lamun ucap sira ngucap lapad kalama Musa
bus ayeuna larasan Nabi Musa sapa Nabi Musa la ingkiya la pakodimi maka ngadinginkeun sira al fa'ila ing fa'il bahwa maka utawi ieu andingin fa'il atau ngadinginkeun fa'il takdim aula iku leuwih utama wa in takul geus babudan tu wallahu alam.